شيخنا مشايخنا معلمنا مربي روحنا ما يصنف هذا كذا موصول مفرد ثم إلى جميع أبائنا وأمهاتنا وجدنا خل وخالتنا إلى جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات منهم خصوصا إلى أنفسنا شون لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kita tasik kepanggih nggih. Alhamdulillah sak mantune Riyadin prai diluk manteng-manteng saged kempal malih niki termasuk pitulunge Gusti Allah, termasuk hidayahnya Allah, kesempatannya semua niki wau saking Gusti Allah. Kita nglangkahaken kaki tasik diparingi umur ngantos kepanggih temriki niki wau anugerah saking Gusti Allah, patut kita syukuri. Alhamdulillah. Niki sakmantunipun poso nggih kita ibadah kados ngaten lajeng Riyadin nggih. Harapan kita napa supados mantun Riyadin niki kita kembali kembali fitri, termasuk golongan minal aidin wal faizin wal makbulin, termasuk golongan orang-orang yang kembali suci kemudian faizin orang-orang yang menang kemudian makbulin orang-orang yang diterima amalnya kali Gusti Allah. Ya napa tandane amal niku diterami kali Gusti Allah? Yang pertama, hubungan kita dengan Allah semakin baik. Nah niki nggih sing biasane aku salat wis mempeng wis sae. Terus ditambahi salat sunnah. Lah niki lebih baik dan kita bisa mempertahankannya sampai nanti. Nah niki nggih niki berarti ibadah kita selama berpuasa diterami kali Gusti Allah. Nomor kali tandanya diterima amalnya adalah baik hubungan kita bertambah baik dengan sesama manusia, tambah saya ambek dulure, tambah saya ambek tiang sepuhe, tambah saya kali gurune, tambah saya kali tetangga-tetanggae. Ini termasuk pertanda bahwasanya ibadah kita diterami. Sing kita arepaken napa pun pasrah dateng Gusti Allah, mugi-mugi diterami amal kita sedaya. Amin ya robbal alamin. Sampun dalam tetakaken pengaosan bismillahirrahmanirrahim faslun. Sing terakhir kala wingi kan menerangkan tentang sebab-sebabnya tayamum termasuk kalau wingi kan ada 3 sebab-sebabnya tayamum. Sing pertama faktul mak boten enten air kekeringan atau memang daerahnya tidak ada air ngoten. Kemudian wal marodu sakit yang benar-benar ketika menggunakan air untuk bersesuci bisa merusak badan atau fungsi anggota tubuh. Lah niki boleh untuk bertayamum. Kemudian wal ihtiyaju ilaihi li atshi hayawani muhtaram. Butuh terhadap air. Boten enten air, ada air cuma 1 gelas, yang mana ada hewan yang dimuliakan oleh agama yang haus butuh kepada air tersebut. Maka napa sing kita dahulukan? Ya kita berikan air tersebut kemudian kita bersesucinya dengan tayamum kados ngaten. Nah sampun lajeng kalau wingi sampun dipun sebutaken hewan-hewan yang tidak muliakan di dalam agama niku napa mawon, termasuk tarikus sholah, orang yang meninggalkan sholat Nah niku lajeng wazani muhson, orang yang berzina muhson. Zina muhson niku napa? Sudah berkeluarga tetapi berzina. Lah niki lajeng murtad, orang yang keluar dari agama Islam. Kemudian wal kafir harbi, orang kafir yang memerangi agama Islam, boten seneng kali tiyang Islam. Kemudian wal kalbil akur, anjing galak.
Nah, niki termasuk yang tidak dimuliakan di dalam agama Islam. Kemudian wal khinzir dan babi. Nah, niki nggih. Lah samangke bab ingkang anyar napa? Syurutut tayammumi asyratun. Syarat-syaratnya bertayamum itu ada 10. Yang pertama, ayyakuna biturabin, harus menggunakan debu. Nah, ini harus menggunakan debu. Kemudian yang kedua, wa ayyakuna turabu tahiron, debunya harus suci. Debunya harus debu yang suci dari tempat yang juga suci. Mboten pareng mondot debu kok debu sing kecampuran najis niki mboten pareng. Kemudian yang ketiga, wa alla yakuna mustakmalan, debunya tidak boleh mustakmal. Debu yang mustakmal itu yang bagaimana? Debu yang sudah digunakan untuk bersuci. Contoh, saya sudah mengambil debu yang sebelah sini, nah pun dipakai untuk bertayamum. Kemudian ngambil malih ten mriki, nah niki sudah termasuk debu yang mustakmal karena sudah dipakai untuk bersesuci. Ngoten nggih. Lajeng wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuhu, debunya tidak boleh bercampur dengan tepung atau selainnya. Umpamane enten debu tapi kok kecampuran wedak titik, nah niki mboten pareng. Nggih, ana debu kecampuran tepung, ana debu ndek dapur tapi campur-campur tepung, mboten pareng. Benar-benar harus murni debu. Kados ngenten nggih. Kemudian wa ayyaqsidahu, harus menyengaja untuk bertayamum, maksudnya napa? Berniat. Harus berniat ngoten. Wa ayyamsahu wajhahu wa yadayhi bidarbataini, lan arep ngusap wajah lan tangan bidarbataini dengan 2 pukulan. Wa ayyazilan najasata awalan. Nah, untuk cara bertayamum adalah dengan menyampaikan debu tersebut kepada wajah dan tangan mawon, 1 kali. Niki disebutaken harus mengusap wajah dan tangan dengan 2 usapan. Maksudnya 1 untuk usapan muka dan 1 untuk usapan tangan. Ya nopo carane? Carane kados ngeten, nun sewu. Kita ambil debu, nih, nun sewu ngeten. Kula lepas mawon ngene iki. Kita ngambil debu. Ngeten carane. Sret, ngeten nggih. Nah, ngeten. Kemudian dikentrokaken. Ngeten boleh. Nah, nggih, pokoke mboten pareng ngeten. Lek ngentrokaken mboten pareng ngeten. Mboten pareng ngeten. Nggih. Mboten pareng ngeten nggih. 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 Menipiskan debu itu termasuk sunnahnya tayamum, nggih. Lek seumpamane aku kepingin kandel, sik ketok, wah niki mboten napa-napa, nggih. Cek ketok rodok mbeteng, mboten napa-napa. Tapi kesunahannya adalah ditipiskan debunya. Bagaimana ngeten? Ngeten, umume ngeten. Utawa dikentrokaken ngeten nggih pareng, nggih. Pokok mboten ngeten. Karena kalau ngeten jadi mustakmal, nggih. Jadi mustakmal. Sudah ngeten, kemudian nun sewu ngeten cara ngusapi. Niki kan debu santen nggih. Lah 4 jari niki diempakaken ten ngeten. Carae. Nggih. Diusap ngeten terus ngantos siku. Nggih, kalau sudah siku pun iki gak boleh nemplek, nggih. Niki ngeten. Nah, niki ngeten, ganti puter, nggih, niki wau puter. Kemudian ngeten. Nah, nggih, setelah ngeten seret, niki wau jempol lak dereng kenging nggih. Niki ke arah jempol seret sudah. Paham nggih? Diulang lagi seperti itu, sing niki pun ngantos kenging nggih. Niki ngeten. Seret. Sudah diputer, seret. Nah, niki ngeten. Nah, ngeten nggih? Gampang nggih? Saged nggih? Kemudian kalau yang di wajah pripun? Oh niki asine wajah riyen nggih, tapi mboten apa-apa. Nah, niki dari arah anak telinga. Niki ten anak telinga. Niki nggih, jempole ten anak telinga niki lho, pentele kuping. Nah, niki nggih.
Niki seret. Nah, niki mandap anak ke anak telinga niki ke arah rahang. Ngeten. Kemudian niki nemplek ke sini. Niki nopo? Jari telunjuknya nemplek ke pangkal tempat tumbuhnya rambut. Nah, nggih. Nah, nggih. Kemudian ditempelaken ngeten. Seret. Nah, ngeten. Nah, niki ngeten arahe nopo? Niki ke rahang maju. Niki ngeten seret. Jadi semua kena. Kena dengan satu kali usap. Nah, nggih. Paham niki nggih? Satu kali mawon, mboten perlu diulang. Jadi wajah satu kali, tangan juga satu kali pun mboten perlu diulang. Bathuke kenging, coba ngeten. Seret. Niki ngeten. Seret. Nggih, mboten. Kan ngeten. Seret. Nah, ngeten. Niki insyaallah merata kok sedanten angsal. Nah, ngeten nggih. Kemudian sudah ketika mengambil debu niki jangan diulang ngambil temriki malih. Jadi mengambil yang lain. Ngoten nggih? Nah, niki sampun paham. Kemudian sebelumnya wa ayyazilan najasata awalan, menghilangkan najis terlebih dahulu sebelum tayamum. Tapi gimana? Saya gak bisa menghilangkan najis, umpami ten rumah sakit mboten saged lan napa gak bisa niki najis sedanten nggih pasti nggih napa malih lek ndamel nun sewu napa niki kateter atau apa niki napa boleh tetap kita tayamum mboten masalah, tapi nanti kita qodho salatnya hanya untuk lihurmatil waktu. Paham niki nggih? Begitu juga ketika kita ada di pesawat, nggih. Di pesawat nggih ngoten mboten enten debu. Ya, pesawat niki mboten enten debu nggih rata-rata mboten enten. Ya napa? Isyarah mawon mboten napa-napa seakan-akan ada debu karena kita salatnya lihurmatil waktu. Nanti kalau turun kita qodho. Nggih lek niku lek enten. Nggih. Lek niku enten. Ketika kita tayamum mawon nggih, niki kula mencontohkan ketika kita di lingkup tayamum. Niku kados ngeten. Urgensinya kados ngoten. Sampun. Kemudian wa ayyajtahida fil qiblati qablahu. Sebelum tayamum harus sudah tahu mana kiblatnya. Umpami, aku mertamu nang omahe wong. Mboten enten tuyo, akhirnya bertayamum. Niki kudu semerap dulu kiblatnya di mana. Mboten pareng sebelum mantun tayamum ket goleki, Mbak niki kiblate sebelah pundi. Niki mboten pareng. Harus sebelum kita tayamum harus tahu terlebih dahulu kiblatnya di sebelah mana. Ngoten. Nah, biasanya kan kadang bingung nggih, iki daerahe nggih. Wudu dhisik, lek wudu mboten masalah. Wudu dulu kemudian baru kita cari kiblat. Kalau tayamum niki harus kita sudah ready untuk sholat. Ngoten nggih. Jadi kita harus ready untuk sholat. Sampun. Wa ayyakuna tayammuma ba'da dukhulil waqti. Tayamum setelah masuk waktu sholat. Boten pareng saderenge adzan kok wis tayamum. Boten pareng, boten sah tayamume. Jadi setelah adzan langsung tayamum, langsung salat. Niki nggih. Lajeng wa ayyatayammama likulli fardin. Satu kali tayamum untuk satu kali salat fardu. Kalau sudah digunakan untuk satu kali salat fardu pun boten pareng malih. Kudu tayamum maneh. Tapi lek untuk salat sunnah boten nopo-nopo Mas, ya ping 1000 asal dereng batal boten nopo-nopo. Batal-batalnya tayamum niki sami kados batal-batalnya wudu. Niki nggih, paham niki nggih? Temriki enten sing ditangletaken. Jamak itu enggak boleh. Kalau jamak boleh. Tayamumnya tapi satu kali untuk satu kali salat. Nggih, kan boten napa-napa jamak niku. Meskipun boten langsung. Ya napa maksudnya? Maghrib isya gitu ya. Nggih. Kayak di kereta. Nggih, tapi maghrib tayamum sendiri, isaknya tayamum lagi. Nggih. Boten bareng. Karena satu kali tayamum untuk satu kali salat fardu, kecuali sunnah. Lek sunnah boleh meskipun kita aku mau sholat sunnah qobliyah dulu sebelum sholat dhuhr, ndak apa-apa. Setelah qobliyah kita baru sholat fardu.
Lah setelah sholat fardu otomatis tayamum kita batal. Begitupun sholat jamak. Nah niki nggih, begitupun sholat jamak. Terus ngaten. Paham niki? Kalau jamak berarti misalnya mau jamak itu maghrib, Nggih. habis itu tayamum lagi. Nggih, tayamum lagi. Nggih, nggih untuk isyanya. Paham niki nggih? Nah niki. Tayamum dan kosor sami nggih. Kok tayamum dan kosor? Jamak dan kosor nggih sami niku nggih, sami. Tayamum 1 kali ketentuannya untuk 1 kali sholat fardu. Nah niki paham enten malih sing ditangletaken? Kalau arah kiblat, Nggih. biasa kalau kita di perjalanan Nggih. naik kereta atau bis itu untuk menentukan arah kiblat itu kan nggak bisa. Nggak bisa. Nah niki. Itu gimana? Nah niki ngeten, carane ketika kita sholat di dalam kendaraan niki pripun. Nah ketika takbir awal takbiratul ihram pundak kita harus menghadap kiblat, setelahnya terserah niki lek di kendaraan. Jadi ya nopo kita tunggu momen sampai kendaraan tadi menghadap kiblat kados ngoten. Nah kecuali niki jika kita menggunakan mobil nggih sing saged berkelok-kelok, tapi insya Allah masih kereta mosok nggih biasanya ada kok yang bisa menghadap kiblat. Atau seumpamane ngeten, kita naik kereta, waduh yang lek ngenteni madhep kiblat gak iso, kita cari mawon menghadap kiblatnya di sebelah mana. Umpamane saya menghadap kiblat ngeten, sudah kita sholat Allahu Akbar, ketika sudah kita pindah ngoten. Ketika sudah kita pindah kados ngoten. Asalkan ketika memulai sholat kita takbiratul ihram itu bahu kita menghadap kiblat. Kenapa? Ini dinukil dari para sahabat Nabi dan Rasulullah sendiri itu kalau sholat ketika perang, nah niki beliau menghadap kiblat terlebih dahulu, setelahnya sudah sambil perang sambil sholat beliau niku. Karena perang zamani Rasulullah niku mboten mek sedina rong dino, berbulan-bulan, bahkan ada yang bertahun-tahun. Nah niki nggih mangkaaken kadang beliau niku juga sholat dengan berperang nopo pareng ketika dalam keadaan darurat. Nggih kados kita lek naik kendaraan. Beliau menghadap kiblat dulu ketika takbiratul ihram, ketika setelahnya wis mengikuti arus. Nah kados ngaten. Niki paham nggih? Nah. Boten pripun? Kalau naik kendaraan atau kereta ya. Nggih. Kita menentukan ada yang tahu arah kiblat terus kita sholat hormat waktu. Nah, niki kecuali ketika kita tidak menemukan nan sewu, saya gak punya kompas. Juga tidak ada yang tahu ini di mana arah kiblatnya, kita lihormatil waktu tidak apa-apa. Tapi hanya ketika kita tidak benar-benar tidak tahu arah kiblatnya di mana. Lek saniki wong kabeh metu HP nggih. Nah niki sekeco. Tapi ketika aduh iki bener-bener gak iso nggih, gak iso aku gak ngerti, gak ono sing ditakoni, mboten enten sing semerap. Bah niki nggih. Nah niki ya napa? Ya sudah kita lihormatil waktu mboten napa-napa. Asalkan tetap sholat nggih. Tetap kita bertayamum nggih, bersesuci, tetap kita sholat mboten bareng langsung murmur langsung sholat tanpa bersesuci. Nah niki mboten bareng. Tetap kita lakukan sebisa mungkin. Tapi ketika pun mboten saged mentok, maka nggih niki wau lihormatil waktu. Asalkan nanti ketika kita sudah tidak dalam keadaan darurat, kita ganti sholatnya. Terus ngaten nggih. Dan niat untuk lihormatil waktu ini harus dicantumkan. Harus dicantumkan. Saya niat sholat duhur 4 rakaat lihormatil waktu fardu karena Allah Ta'ala. Kados ngaten nggih. Nah niki. Enten malih sing ditangletaken? Monggo menawi enten sing dereng jelas. Sampun nggih? Dalem tetakaken nggih. Faslun furudut tayammumi khamsatun. Farduna tayammum itu ada 5. Napa mawon? Sing pertama al awwalu naqlut turab. Sing pertama memindah debu. Memindah debu niku ya napa? Debune dipun pundhut. Nah niki dipun pundhut ke tangan. Ini namanya naqlut turab, memindah debu. Kemudian nomor kalih niat nggih nawaitu tayammum nggih li istibahatis sholati nggih salat nopo kemudian disebutaken mungkin insyaallah dalam perinaken
niat-niat tayamum nggih jenengan sing betahaken niat-niat tayamum, niat jamak qashar nggih. Napa-napa sampun gadah niat jamak qashar? Dereng. Mungkin dalem prinaken insyaallah nggih ketika bepergian saged dibeto. Lah niki karena penting nggih. Kadang kita niki mempersiapkan sesuatu yang namung umum-umume mawon. Oh aku kok nggo salin, nggo mukena. Nah niki nggih. Tapi untuk perjalanan ibadah kita ke sana niki kadang kita kirang memperhatikan. Maka akan mungkin insyaallah dalam gadah kok kumpulan-kumpulan jamak niat jamak qashar nggih, kemudian niat tayamum niki gadah insyaallah mungkin dalam prinaken nggih. Ha niki perlu keranten napa ketika perjalanan kadang tiang estri niku enten nggih sebagian sing lek ndek omah salate sregep tapi ketika bepergian rada tredor niki nggih enten napa kelambine najis digawe salat ae. Ha niki jenengan nggih kedah mesya metu teng pundi-pundi adoh-adoh kedah beto pasatan nggih pasatan damel salat sucian niki lah. Lah nggih baju-baju sucian untuk salat niki nggih kedah dipun perhatosaken karena nopo nun sewu tiang estena mboten sami kados tiang jalan nggih. Niki kadang nun sewu keluar cairan nopo-nopo niki sampun najis mangka akan mboten kenging dipun damel salat niki kedah dipun perhatosaken. Kadang nun sewu kirang perhatosan masalah ten perjalanan niki nggih kedah atos-atos. Lah niki mangka akan mungkin insyaallah dalam prinaken termasuk niatipun tayamum. Nah niki nggih. Kemudian asalisu mashul wajhi, nomor 3 mengusap wajah terlebih dahulu. Wah niki wau kula kualik tangane dhisik. Kudune wajah riyin. Kemudian ar-rabi'u mashul yadaini, mengusap kedua tangan. Nah niki nggih mengusap kedua tangan carane kados niku wau. Tasih emut nggih. Nah niki kados ngoten. Nah niki nggih empun ngantos kothik nggih sing niki wau didamel sesuci sing sekawan sing iki aja sampe kothik mungkin dados mustakmal kados ngeten nggih. Nah niki lajeng mashul yadaini ilal mirfaqaini, mengusap tangan sampai siku-siku. Lajeng wal khamis at-tartibu bainal mashataini, yang nomor 5 tertib dalam mengusap wajah dulu baru tangan. Lah masalah mengusap, masalah tayamum niki kadang benten-benten mempunyai cara sendiri-sendiri. Lek kados ingkang dalem ajaraken niki caranipun guru kula wonten Pondok Gading niki kados ngaten. Lah umpami jenengan mungkin aku melok kajian lho kok carane berbeda, asalkan masih sesuai syariat dan tidak mustakmal dan merata niki pareng-pareng mawon nggih. Empun usah jenengan ragu. Sedanten sami leres asalkan syariatnya adalah pertama tidak sampai mustakmal debunya. Yang kedua merata, asalkan merata niki pareng. Wong kadang kok sing bedo imam, bedo imam antara Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Syafi'i niki kadang bedo-bedo carane. Wong sing sami imame mawon Imam Syafi'i kadang para ulama benten-benten carane mangkaaken asalkan sesuai dengan syariat sudah jenengan boten usah ragu. Lah niki nggih sampun niki bab tentang fardu-fardunya tayamum. Napa enten sing dipun tangletaken? Nggih? Kalau misalkan sakit gitu ya. Nggih. Operasi gitu kan nggak boleh kena air berapa hari gitu. Itu tuh kalau misalkan nyari di rumah sakit kan nggak bisa ngambil gitu. Nggih. Jadi kayak saya dulu tuh nyarinya tuh di atasnya lemari tak taruh di kertas kuliah itu. Nggih. Itu dikepusin gini terus nanti dirembuk lagi gini. Asal boten kenging tangan, boten kenging anggota tubuh kita boten napa-napa. Nggih, kados air, nggih. Kados air ngaten niku hukume, nggih. Sami debu nggih ngoten. Dikebusi pokok boten kenging tangan boten masalah. Pokok boten kenging anggota tayamum kita, ngoten.
nggih mboten napa-napa, mboten masalah. Kan niat kita untuk mengambil debunya, nggih, mboten napa-napa, mboten masalah. Kados banyu. Banyu mosok kajenge kita pindah mbek tangan kan nggih mboten. Kita butuh cebok, butuh alat. Dan iki mboten napa-napa jenengan umpami, loh saya punya air cuma 1 kaleng. Nanti lek kemasukan cebok apa gak mustakmal mboten. Asalkan niat kita adalah alat untuk mengambil air, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kadang kita terlalu sekeng nggih ten syariatnya. Jadi wedi kok banyu nggih malah ragu-ragu niki nggih niki alate setan memang nggih. Alate setan niki nggarai kita mamang nggih lek basa Jawa mamang niki nggih mboten pareng ragu-ragu. Kadang ragu-ragu wudu sampai dibaleni ping 10. Setane seneng niki tambahan. Setane tambah seneng, aduh iki mang wis kena apa durung ya, aduh iki mang batal apa gak ya. Ini memang setan karena yuwaswisu nggih. Setan niku yuwaswisu nggarai wong was-was mamang nih. Mangka akan lek tiyang kok enten nggih ten pondok kula niku lari sami-sami sesami santri niki lak jeding sowe mboten karu-karuan. Padahal mek wudu niku doang mboten karu-karuan. Akhirnya kali mbak pengurus nih diaturakan ten bunyai. Kali bunyai ditimbali. Apa sampean lek jeding kok suwe-suwe. Ngapunten bunyai kula niki mamang. Kula niki kadang wudu wis genah moro kaya krasa ana sing metu. Moro kaya padahal nggih kula bersih mboten enten. Mbak, sampean kudu waspada iki mang gudone setan. Santri utawa nggih sesami kita niki boten pareng suwe-suwe ndek jeding. Nah niki boten pareng suwe-suwe ndek jeding niki boten pareng. Napa krana Mbak menungso iki wong Islam iki saben salat iki lak maca Quran. Nah niki Fatihah kan nggih Quran, Al-Ikhlas nggih Quran, An-Nas nggih Quran. Iki ojo sampai suwe-suwe ndek jero jeding. Krana apa? Jeding iki nggon jember. Ojo sampai lisan sing sampean biasane gawe maca Quran iki meneng suwe-suwe gak ono perlune nek jero jeding. Nah, gak akan iki pesen nganggo kita sedaya nggih. Ten jeding nggih wis sak kedare. Nah, nggih sak butuhe mawon nggih. Nah, kadang nun sewu, lari 6 sak mangkingan nggih. Ah niki nggih jeding gawe nongkrong. Nun sewu nggih, buang hajat uwen-uwen dadekno mbek HP-an niki. Nah, niki sing waspada. Ngeten niki napa ngendikane bunyai nggarai atine atos. Atine atos niku napa? Atine wis kakean dibimbing setan, akhire lek oleh nasihat boten mirengaken. Pertama, tandane atine atos niku pertama lek dinasihati boten ngereken. Boten ngereken iki napa? Diiming-imingi swarga gak kepingin, didendeni neraka mboten wedi. Nomor kalih tidak fokus. Hati-hati. Kadang anak dijak omong gak fokus dikongkon mboten fokus niki tandane atine atos. Napa? Termasuk salah satu penyebab ten kitab Taklim Muta'alim niku nggih disebutaken menungso ki gak oleh suwe-suwe jeding. Niki mangka akan lek putra putrine jenengan kok utawa putune kok suwe-suwe ndek jeneng monggo ndang dikedur-kedur. ayo kebatan cepetan. Nah niki nggih mangka akan tiang sepuh biyen niku lek ana arek suwe ndek jeding ayo kebatan ndang metu. Niki mbah kula biyen ngoten. Nah niki ternyata memang kados ngaten bunyai niki lek meseni kados ngoten. Ojo sampai lisan sing suwe sing biasane digawe maca Quran digawe suwe-suwe meneng ndek jero jeding. Nah niki mamang ragu-ragu kok keterlaluan niki berarti bimbingane setan kita kedah atos niki waswisu yuwaswisu. Mangka akan ketika kita sholat apa meneh jamaah niki hendaknya kita jangan sampai membuat hati orang lain taswis niku napa boten fokus dalam beribadah. Contoh, aku saiki tarawih tak gawe mukena sing apik, mukena Syahrini umpamane. Nah niki nggih ini membuat orang lain taswis sesuatu yang tidak sama dengan yang lain. Maksudnya napa?
Waduh wong iku rek apike mukenai. Ya niki nggih, begitu salat sing ndek mburine, ya Allah iki kok apik men rendoi. Piro iki regane? Ini termasuk taswis, nggih. Taswis. Mangkaaken napa ose di pondok-pondok pesantren itu kok wajib pakai mukena putih, tidak boleh banyak bordiran karena menjaga para jamaah agar tidak taswis. Utawa wis bener-bener mukenae putih sajadah nggawa sing sajadah Turki gede empuk niki sing sandinge yo ngapike rek sajadah aku meneh tak tuku lah niki menyebabkan taswis hati orang lain niki makruh hukumi ya. Makruh niku ya nopo berpengaruh pada pahala kita, boten berpengaruh pada keabsahan ibadah kita, tapi berpengaruh pada pahala nih. Sing asline oleh 100 male dipotong dadi oleh mek 80. Wah niki apa meneh budal nang masjid rembiak-rembiak sembarang dibeto. Niki nggih, iki sentek wis mulai-mulai wis kaono. Masyaallah lah niki. Napa malih dados imam. Oh dadi imam mencuwolok. Nah niki takwoe werna pink, sarunge werna biru. Niki wis iki nggarai taswis nggih. Nggarai taswis kabeh jamaahe, nggarai taswis kabeh makmume. Akhire kon koyok supir nggih imam niki. Wis sak bis oleng kabeh. Niki termasuk taswis boten pareng. Dalam hal apapun mawon empun ngantos taswis. Kados ngaten. Sampun enten sing ditangletaken niki masalah kefarduane tayamum sampun cekap nggih. Faslun mubtilatut tayammumi, yang menyebabkan batalnya tayamum itu ada 3 niki disebutaken. Sing pertama napa ma'abtolal wudu, sesuatu yang membatalkan wudu juga membatalkan tayamum, tidur, hilangnya akal, kemudian napa keluar sesuatu dari jalan depan atau belakang, memegang kubul dubur anak Adam, berpegangan tangan dan lain sebagainya, kan pun dalam terangaken nggih. Kemudian yang kedua wariddatu, murtad. Murtad itu membatalkan tayamum. Niki nggih, murtad itu membatalkan tayamum. Niki lek murtad sing diarani murtad global. Murtad global niku napa? Murtad yang jelas-jelas murtad, saya keluar dari agama Islam, mengucap seperti itu niki jenenge murtad global, jelas-jelas murtad. Tapi enten murtad niki murtad yang detail, murtate wong sing next level. Nopo di dalam Sulam Taufik niku disebutaken murtad niku ada 3. Murtad berbangsa kauli, murtad berbangsa fi'li, kemudian murtad berbangsa kolbi. Nopo mawon niku seseorang dikatakan murtad bisa dari mulutnya. Nun sewu, ono wong jelas-jelas muslim karena sesuatu kesalahan yang tidak mencacati kemuslimannya, kemudian kita berkata, wong iku lho wis kafir. Otomatis kita sing ngilokno wong muslim iki mang berarti murtad. Niki maka akan kudu hati-hati. Nggih, mengkafirkan orang lain itu berarti murtad. Dalam kitab Sulam Taufik ini adalah murtad yang detail, murtadnya orang yang berhati-hati. Maka akan nopo ose di dalam sholat kok ada tasyahud, ada nopo kita syahadat. Niki nggih asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Maka akan niku kedah kita nopo nggih harus kita resapi kudu temen-temen dimasukno ati, karena setiap bacaan sholat yang disusun niku selalu ada hikmah buat kita. Sopo ngerti ono boten sengojoi keperucuti lisan, ono gak sengojoi kerenteke ati, niki cek itu boten ngantos murtad. Nomor kalih murtad bangsa kauli contone mentertawakan firman Allah atau sabda Rasulullah. Ini termasuk murtad berbangsa kauli. Contoh Quran digawe tulinan. Quran digawe tulinan. Niki nggih sami.
Nggih kados ngoten. Utawa sabda Rasul, ana wong maca sabda Rasul, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annikahu sunnati, umpamane ngoten. Kok kita ngomong naudzubillah min dzalik ngomong, ala mosok. Niki nggih sami. Niki nyepelekan. Ini geguyu nang napa? Firman Allah dan kaulnya Rasulullah. Terus kemudian orang yang menyepelekan Asmaul Husna. Niki juga. Contoh, arek apik-apik jenenge Abdullah diceluk Dullah. Arek apik-apik jenenge Abdurrahman jeluk Doraemon. Nah niki nggih. Apik-apik jenenge Abdul Majid diceluk Dul Majid. Nah niki mboten pareng. Ternyata ini termasuk murtad berbangsa Kauli. Ya, maka akan di dalam beragama kita kedah hati-hati. Di dalam berucap kita kedah hati-hati. Niki termasuk kula waosaken namung termasuk nggih asline kuwatah nggih. Kuwatah kali bab kula pas ngaji niku mek astagfirullah. Mek ngoten mawon. Nggih, karena ketidaksengajaan niku ternyata banyak. Kita niki bener menungso iki dosane nyepak nyandung gak kesepak yo kesandung. Nah niki nggih. Sampun. Lajeng ada murtad juga yang berbangsa fi'li, kelakuan jelas, nyembah pohon, nyembah berhala, ini jelas nggih, jelas utawa ngidek Quran, nyepak Quran niki termasuk nggih, termasuk murtad. Meskipun secara lisan dia tidak mengucapkan saya keluar dari agama Islam, otomatis karena dia sudah tidak menghargai agama Islam. Kemudian lek murtad bangsa fi'li kita wis penggawe bangsa pekerjaan kita wis paham nggih. Oh menyembah ini, oh menyembah berhala, ini termasuk murtad. Nah, atau pergi ke dukun. Nah, niki pergi ke dukun. Loh, kedukun niki fatal nggih. Ketika seorang muslim ini pergi ke dukun, sik ndek ngarepe lawange mawon 40 hari salate tidak diterima. Sik mek ndek ngarepe lho nggih, dereng dok-dok omahe dukune. Nah niki nggih, mangkaaken kedah atos-atos sami sing budal sing ngeterno nggih padha, sing bayari yo padha. Pokoknya sing terlibat. Nah niki nggih sami kados ngaten. Kalau di kota itu namanya dukun gak ketara. Nggih, jarane wong pinter, ya. Kaya wis tak modele kadang-kadang ana koyo model. Nggih memang. Mangka akan kita kedah atos-atos nggih, kedah atos-atos. Yang dinamakan dukun niku napa sih pertama? Yang meramal-meramal. Nah, niki kudu atos-atos. Oh sampean meniki koyo rezekine ngeten. Ini dukun. Hati-hati nggih. Meskipun diselimuti dengan niki. Oh ini lo wonge kasyaf, iki wonge ngerti. Dari mana dia informasi mengerti kalau tidak dari nun sewu jin. Nah niki nggih. Padahal jin dan setan itu mereka bekerja sama mencuri informasi dari langit. Saking Lauhul Mahfuz, dari papan takdirnya Allah. Lah, satu berita benar dicampur dengan 1000 berita bohong. Mangkakno kadang ono bendere, kadang ono gak bendere yo ancen iki mang tekok setan. Ya napa upayae kita cek mboten percaya nang Gusti Allah. Niki kita kedah atos-atos. Napa malah zaman akhir dibalut dengan agama, semuanya dibalut dengan agama. Niki naudzubillah min dzalik niki termasuk peramal. Lah niki nggih peramal. Oh saya bisa melihat masa depan kamu. Apa meneh sakniki ono nggih ten TikTok cek khodam. Ono wong golek dhuwit. Nggih, ono mawon tiyang golek dhuwit. Oh cek khodam. Siapa yang mengikuti kamu saya tahu. Lah ini juga termasuk nggih. Niki juga termasuk. Nggih. Nah, niki sami nggih, sami mangkaaken dulu itu ada malaikat yang namanya malaikat Harut dan Marut. Nah, niki kula critani nggih, asal mulane sihir niki kok ono ndek donya iki sapa sing nyebarno? Niki enten malaikat Harut dan Marut.
Malaikat Harut dan Marut niki sudah mengatakan kepada orang-orang Bani Israel bahwasanya saya ini membawa sihir. Saya ini bisa mengajarkan sihir. Tapi, malaikat Harut Marut sanjang. Tapi sihir ini tidak ada manfaat sama sekali untuk kamu. Sihir ini hanya bisa memisahkan antara suami dan istri, merusak anak-anak, merusak manusia. Gak ono untungnya sihir niki. Akhirnya kok didesek, didesek malaikat Harut dan Marut akhirnya ngurukno sihir. Karena ngurui sihir, akhirnya mbek Gusti Allah dipun dipun hukum malaikat Harut dan Marut. Dihukum ya nopo? Dihukum lek dicemplung nang segara gantian. Maka akan ono pasang surute segara. Niki lek pas pasang berarti malaikate dilebokno dicemplungno nang segara. Lek pas surut malaikate diangkat. Niki ceriyose ten Al-Qur'an kados ngaten. Nah niki nggih malaikat Harut dan Marut. Padahal wis diberi peringatan tapi wong jenenge menungso niki nggih menyalahgunakan yang seperti itu tadi. Memang sihir niku wonten. Bahkan Rasulullah mawon nate disantet niki nate. Kanjeng Nabi, lho Rasulullah kok iso sih disantet. Nah niki krana Rasulullah sami menungso. Allah menjadikan Rasulullah ini halnya seperti manusia. Kenapa? Apa karena Rasulullah lemah? Apa karena Allah ini gak membantu Rasulullah? Tidak. Rasulullah ini dijadikan seperti manusia, didadekno hale koyok menungso asline nggih Gusti Allah iso wae, iso wae nabiku lek perang menang terus iso, iso wae nabiku lek disihir gak iso tembus nggih iso. Tapi Allah menjadikan Rasulullah ini teladan bagi kita manusia. Mangkane Rasulullah ku ya utang, ya. Rasulullah niki nggih nate nangis. Rasulullah niki nggih tau kerinan salat, Rasulullah niki nggih disantet, Rasulullah niki nggih dijahati nggih nate karena yang diberi contoh adalah kita manusia. Lek seumpamane kita dikei contoh malaikat Jibril gak kira kuat. Napa malaikat Jibril gak duwe kesel. Lek ibadah terus saya mboten enten kesele, kita menungso kangelan. Maka akan mbek Gusti Allah Rasulullah ini dijadikan teladannya manusia. Yo kadang kalah, yo kadang menang. Agar kita bisa menyikapi bagaimana ketika kita kalah. Bagaimana ketika kita sedang diuji, dicoba. Bagaimana ketika kita dalam keadaan seperti ini. Umpamane, aku kerinan salat ya apa? Rasulullah dulu ketika kerinan salat beliau seperti ini, seperti ini, seperti ini. Nah, niki menjadikan contoh bagi kita. Mangkaken sihir niku wonten. Lah niki termasuk ijazah dari Rasulullah sendiri adalah agar kita mboten gampang kena sihir, agar kita mboten gampang kena barang-barang sing jahat, termasuk godhone setan niki napa? Ketika sebelum tidur bacalah surat Al-Ikhlas 3 kali. Dan muawwidzatain 1 kali. Muawwidzatain niku napa? Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Setelah itu baca ayat kursi 1 kali. Kalau sudah tiup kan ke tangan kita terus dirataaken nang awak kabeh. Termasuk anak-anak jenengan. Aku sik duwe anak, umpamane duwe anak cilik ya napa? Jenengan waosaken terus diusapaken. Niki insyaallah nggih boten bakal enten barang-barang jahat sing nyedhek dateng kita. Sampun. Waridatu murtad niku wau murtad berbangsa ucapan dan pekerjaan nggih. Kemudian ada juga murtad berbangsa hati. Nah niki nggih. Gusti Allah ku ono kaya sekelibet kepikiran kados ngoten. Ini termasuk. Nggih. Atau ada di dalam sulam taufik disebutakan ono wong ngaji tapi atine doh lapo ngomong iki kok ngaji niku termasuk nggih termasuk kados ngaten dados kedah hati-hati atau memiliki nun sewu kerentek mboten sae dhateng nabi nggih
Nabi Muhammad iku ono gak yo? Temenan gak yo ceritane. Nah niki meragu-ragukan keberadaan Rasulullah, keberadaan Allah, keberadaan Rasulullah, kemudian keberadaan hadis dan keberadaannya Quran. Lah niki kedah atus-atus nggih. Mangkaaken monggo lek wayahe salat niki diresapi sedanten. Termasuk ketika kita bersyahadat. Karena nopo gampang sekali ternyata mulut kita, hati kita, pikiran kita niki berbuat dosa. Entah kroso utawi mboten. Niki kedah kita akui. Kemudian watawahumul ma indayamama li faktihi. Nomor 3, batal tayamumnya ketika kok wis tayamum moro-moro krungu banyu mili. Nah niki nggih menemukan air. Ya apa iki salate? Ya nopo? Apa aku wis mari tayamum langsung salat? Apa batal? Batal. Kalau kita belum salat. Tapi lah kok wis takbiratul ihram ket krungu banyu, diterusaken mawon sah salat. Nah niki. Tapi kalau sebelum takbiratul ihram kok wis krungu banyu, kudu wudu dhisik. Kados ngaten nggih. Ah niki paham dateng mriki batal-batalnya tayamum niku wau. Sampun. Faslun alladzi yathuru minan najasati salasatun. Al-khamru idza takhallalat binafsiha. Fasal ini menerangkan tentang perkara yang suci dari najis. Maksudnya ngeten, awale najis tapi iso dadi suci. Karena nopo? Ada 3. Sing pertama al-khamru idza takhallalat binafsiha. Khamr atau minuman keras ketika berubah dengan sendirinya. Oh ono khamr karena difermentasi atau karena dijaraken dijarno jar, kemudian kok hilang sesuatu yang membuat mabuk, berarti khamr tadi jadi suci. Paham niki nggih? Oh, tapi tanpa bantuan manusia nggih, binafsiha, dengan sendirinya. Kados ten suku-suku pedalaman niku tasik ngoten, nggih. Oh, khamr, nggih. Khamr memabukkan kemudian sudah dijaraken ditaruh di bambu dijarno. Boten katik diparingi obat-obat nggih. Nah, kemudian hilang sudah yang memabukkan. Biasanya lek tiang-tiang suku pedalaman untuk menghangatkan badan. Nah niki nggih, kok sudah hilang sesuatu yang memabukkan, berarti niki wau khamr dadi suci. Asalnya kan najis, tapi dadi suci dengan sendirinya. Sampun. Kemudian wal jildul maitati idza dubigha. Kulitnya hewan yang sudah mati atau bangkai, kulitnya bangkai hewan jika disamak, jangan sebenarnya disamak, dikeringkan. Nah niki biasanya enten saya mengeringkannya nun sewu dengan kotoran burung dara. Nah niki dikeringaken bak nopo kulitnya bangkai. Nah niki ono macan mati. Waduh iku kulite larang ya opo yo? Kan najis. Nah, mboten napa-napa dikuliti mawon kemudian disamak. Nggih, disamak niki ya napa? Nggih enten caranya untuk menyamak sendiri. Niki enten ilmune dhewe. Nggih tiang-tiang dodol kulit niki. Nah, niki menjadi suci. Nggih, mboten napa-napa. Oh, aku tuku tas-tas harimau. Oh, jadi aku tuku tas harimau iki apa? Pasti tiang-tiang yang menyamak, yang mengeringkan itu bisa sendiri. Berarti mboten napa-napa didamel. Loh, iki lak bangke berarti mboten. Ketika sudah disamak, sudah dikeringkan, ini sudah suci. Paham nggih niki nggih? Oh, mboten. Nek babi beda nggih. Babi dan asu lan celeng nggih. Babi dan anjing. Nah niki mboten pareng nggih. Niki tetep mboten pareng karena mughaladha. Mboten sami kados bangkainya hewan-hewan yang lain. Niki nggih mboten sami. Terus wa masara hayawanan. Ketika keluar dari bangkai sesuatu. Contoh,
bangkene metu belatunge suci meskipun bangkene najis. Jarene tirose sing tau mangan blatung iku rasane ya padha ambek barang sing diencloki. Nah niki nggih tirose kados ngoten, kula mboten semerap. Mangkaaken sesuatu yang keluar dari najis, nah, berarti sesuatu hewan nggih sing keluar dari najis itu suci. Umpami nun sewu ana telek kucing ana blatunge diumbah dimaem mboten napa-napa, suci. Pokok mboten gila. Lek wis gila haram, mboten pareng. Nggih, mboten pareng. Wa ma sara hayawanan, sesuatu yang sudah keluar dan menjadi hewan. Nah, niki mboten napa-napa. Apa maneh tekok barang suci, nggih. Niki nggih tambah gak popo. Wah, niki. Paham niki nggih? Enten sing ditangletaken. Napa enten sing tasik bingung? Boten napa-napa asalkan disamak, dikeringkan, boten kulite buaya teles di damel. Lah niki mboten bareng, disamak dikeringkan dulu, boten napa-napa, nggih. Tapi lek babi dan anjing ini jelas, nggih, sampun jelas, nggih. Nah, mboten pareng, memang mboten pareng. Utawa sepatu, aku sepatu kepingin sepatu kulit buaya, kulit macan, kulit gajah, mboten napa-napa asalkan dipun sama atus ngoten. Lah ya apa carane menyamak? Nah niki napa pun enten ilmune piyambak niki, biasane tukang-tukang samak niki pun semerap. Nah niki. Sampun faslon sampun niki nggih enten sing dipun tangletaken. Keluar dari Nggih. sesuatu bangkai itu bangkai yang halal dimakan ya. Nggih. Nggih, yang halal dimakan jelas. Niki nggih. Bangkai yang boten meskipun yang tidak halal nggih boten napa-napa Pak, asalkan boten asu lan celeng nun sewu niki. Sesuatu yang keluar dari bangkai meskipun najis bangkene niku boten napa-napa, niki barange niku hewane sing medal niku suci. Kados ngoten. Nggih, sekedap sih. Insyaallah kados ngoten nggih niki. Karena dulu keterangane sekedap kadudu tuladu min ainin najasati walau mughalladatan. Temriki disebutaken walau mughalladatan li annahu la yakhluqu min nafsil mughalladati bal yatawalladu fiha kadudul khul fa innahu la yakhluqu min nafsil khul bal yatawalladu fi. Temriki disebutaken nggih wasalisuha tensyarahe nggih wa masara hayawanan kadudun tuladu seperti ulat yang keluar min ainin najasati dari sesuatu yang sudah jelas najis. Kados bangkai, walau mughalladatan meskipun bangkainya mughalladhah. Babi atau anjing keluar belatung iki termasuk li annahu la yakhluqu min nafsil mughalladhah, karena hewan tersebut tidak keluar dari sesuatu yang mughalladhah tersebut, tidak tercipta dari kenajisannya, tapi bal yutalawadu fiha, tapi terjadi karena terbaurnya hal tersebut, berbaurnya bangkai tersebut, keluarnya alami boten saking najis niki wau. Temriki disebutaken fiha kadudul khulli fa innahu la yakhluqu min nafsil khulli bal yatawalladu fiha. Seperti yang keluar dari seperti ulat yang keluar dari bangkai, karena ulat tersebut tidak tercipta dari bangkai tapi keluar dari bangkai tersebut. Nah niki paham nggih niki? Nggih, jadi bakterinya dia bukan tercipta atau keluar dari kenajisannya tadi, bukan keluar dari hewan yang najis tadi. Jadi niku tercipta dengan alami sendiri. Umpama aku di hutan tersesat gak ono makanan nopo-nopo, ada bangkai yang keluar ulatnya. Yang kita ambil jangan bangkainya, ulate mawon dikelompokaken. Niki kula biasanya ningali film-film barat niki. Nah, biasanya ada film-film barat, film untuk bertahan hidup. Nah, niki enten sing kados ngoten nggih. Mangkaaken
Kula ngenten, mungkin niki lek sing tersesat ulama. Mboten tikuse sing boten bangkai tikuse, tapi tikuse sik dikeplekno ngenteni metu ulate baru ulate sing diambil. Mungkin ngoten nggih, mungkin kados ngoten. Ngantos mikir kados ngoten. Nah niki nggih kados ngaten Pak, niki disebutaken wonten syarahipun Safinatun Najah nggih. Wonten ten penjelasane wasaliswa wa masoro hayawanan kados ngaten. Sampun jelas? Enten malih sing dipun tangletaken? Monggo. Tapi kalau dagingnya ya haram ya. Nggih, lek dagingnya jelas nggih. Nopun bangkai atau yang mughaladzah nggih jelas mboten pareng. Nggih, jelas mboten. Gantung soal itu daripada kakek. Nggih. Semua bangkai loh. Oh, Masuk ayam ya. mboten pareng nggih. Lek tidak keluar dari bangkai mboten pareng. Kan niki sing disebutaken wa masoro hayawanan. Sesuatu yang mati tapi keluar hewan baru dari situ. Nah niki nggih, niki sing mboten napa-napa. Tapi lek guduk bangkai kok metu nun sewu. Oh ana babi napa korengen medal ulate mboten pareng nggih. Karena niku masih hidup nggih, masih hidup barange. Nggih, cacing babi niki nggih mboten pareng nggih, mboten pareng kados ngaten. Enten malih? Monggo. Nah, niki mantun niki bahas masalah najis mughalladhah, mukhaffafah lan mutawassithah. Monggo. Enten malih sing dipun tangletaken. Ampun nggih. Dalem tetakaken nggih. Faslun an-najasatu salasatun. Fasal ini menerangkan tentang najis itu ada 3. Nah niki ibu-ibu niki kudu eruh masalah najis. Nah niki nggih krana napa sing kecepekan mbek kumban, ambek makanan niki ibu ambek peralatan omah niki ibu-ibu. Sing pertama mughalladhah, najis yang berat. Nih, cara mensucikannya pun juga berat. Kemudian yang kedua wa mukhaffafah, najis yang ringan. Nah niki cara mensucikannya pun juga ringan. Kemudian wa mutawassithah, najis yang tengah-tengah, sedeng-sedeng mawon. Cara nyucikno nggih sedeng-sedeng mawon. Al-mughalladatu najasatul kalbi wal khinziri wa far'i ahadihima. Najis mughalladha, najis yang berat itu adalah najise asu lan celeng nun sewu, anjing dan babi, wa far'i ahadihima, dan peranakan dari salah satunya. Ya napa peranakan dari salah satunya? Mbok iki mang babi kawin mbek babi metune babi, atau babi kawin ambek kambing metune kok kambing, masih ya metune kambing, lek peranakan dari babi, peranakan dari salah satunya tetep najis. Paham niki nggih? Nah, niki kados ngaten. Utawa anjing ambek anjing jelas metu anjing najis, nggih. Oh, anjing kawin ambek kucing, metune kucing tapi mboten rupa anjing. Ya napa? Tetep najis mughalladhah karena peranakan wa far'i ahadihima, dari salah satu dari hewan yang najis tersebut. Nah, terus ngaten nggih. Wal mukhaffafatu baulus sabi alladzi lam yat'am ghairal labani wa lam yablughul haulain. Nggih, sing nomor kali najis sing ringan. Najis napa niku sing ringan? Najis anak lanang nggih, yang belum berumur 2 tahun dan belum makan apa-apa kecuali susu. Kecuali susu murni nggih, entah iku susue ibuke utawa susu sapi mboten napa-napa. Asalkan mboten susu campuran, oh ngombene SGM kok padha-padha susu mboten pareng, kudu susu dan belum makan apa-apa. Durung ndek dulang gedang, ndek lotek gedang dereng. Nah niki mboten napa-napa, iki jenenge najis sing ringan. Tapi mek bocah lanang nggih sanes bocah wadon. Lek bocah wadon mbok masih yo sik tas lahir
iki najise wis najis mutawasito. Wis najis mutawasito. Mbok masih iki mang tas mimik sik mimik susu ibu. Tetep najise jadi sedang, tidak ringan lagi. Sing khusus niki mek bocah lanang. Bocah lanang durung 2 tahun lan durung ngombe lan durung mangan napa-napa kecuali susu. Susuwe kudu murni, mboten pareng susu formula. Apa meneh susu kental manis. Nah niki mboten pareng, nggih. Ngeten. Sampun. Wal mutawassitatu sairun najasa lan sing diarani najis mutawasito niku najis sakliyane mughalladah ambek mukhafafah. Nah, sakliyane sing disebutaken. Contoh darah, nanah, pipise bayi wedok utawa pipise bayi lanang tapi wis mangan sembarang kelir. Niki termasuk mutawasito. Mutawasitoh pun nanti ada 2 bagiannya. Ainiyah dan hukmiyah, yang terlihat dan yang tidak terlihat. Nah niki najis niki rodok akeh, rodok mumet, rodok jelimet. Mangkaaken nggih kedah dipun perhatosaken. Lah niki sampun paham nggih termasuk golongan-golongan najis niku wau sing napa mawon? Sampun nggih? Mughalladah niku wau napa mawon? Najise celeng lan najise asu nggih, nun sewu anjing dan babi atau peranakan dari salah satunya niki termasuk nggih. Najise apa mawon? Apa mek pipis ambek ngengeki? Mboten, teles-telese ya najis. Contoh, aku kesenggol anjing tapi kerasa teles. Anjinge iki mang teles ya napa? Najis. Niki wau najis. Nemplek dek wulune iki mang digebas-gebasno terus kena roku ya apa? Najis. Utawa kena ilere tok ya napa? Najis. Niki najis. Berarti wong Islam apa oleh ngingu anjing? Boleh asalkan manfaatnya lebih besar. Contoh, jenengan gadah sapi. Oh, iki mang golek anjing, ngingu anjing, cek jaga sapi utawa jaga rumah boleh. Tapi lek manfaatnya lebih besar. Tapi lek mek gawe lucu-lucuan. Saniki kadang nggih anjing kecil-kecil yang lucu-lucu. Lah niki mboten pareng. Nggih, lek saged mboten, ngoten lho nggih. Lek saged mboten. Tapi nek jenengan saged jaga najise nggih gak apa-apa. Tapi lek iso mboten. Nah, mosok kate salat campur barang kados ngoten. Nah, niki nggih lek mboten enten manfaate pun lek saged mboten. Nah, niki nggih. Sampun. Nggih. Ya napa? Malaikat rahmat itu nggak mau masuk kan kalau di rumahnya ada anjing. Nggih, tapi kalau ketika ada keperluannya maksudnya maka akan dalam niku nyampe akan ketika besar manfaatnya mboten napa-napa. Tapi lek mboten perlu nggih mboten usah lah, lebih baik ngoten. Tapi kalau ada keperluan, ndek jerone ono duit 5M umpamane. Nah, akhirnya ngingu niki lah, padahal nggih saged ngingu satpam nggih. Nah, tapi nggih niki kondisional saged dipun tingali kebutuhane dos pundi. Terlepas masalah nopo? Bukan hukum syariatnya, terlepas masalah ilmu hasyafnya, ilmu hatinya, niki lek mboten perlu, mboten perlu, mboten usah atus ngoten. Sampun paham niki nggih? Berarti teles-telese najis mughalladah iki mang berarti nggih najis nggih, teles-telese anjing niki najis. Mek kena ilere tok kok sami. Sami najis kados ngoten. Sampun faslun niki cara mensucikannya nggih, cara mensucikan najise ya napa? Al mughalladatu tathuru bisab'i ghusalatin ba'da izalati ainiha ihdahunna biturabin. Najis mughalladha bisa suci dengan 7 kali basuhan.
setelah menghilangkan ainnya najis itu apa? Yang terlihat jelas najisnya. Contoh, pakaian kesenggol nun sewu kotorannya anjing kelihatan ya biasanya coklat atau hitam. Kalau mboten semerap kotoran anjing ini warna apa? Coklat nggih. Tuh nggih, mboten semerap. Nah, kena coklat iki diilangi dulu coklatnya. Krem barang. Nggih, mboten semerap kula mboten. Nggih, umpama kena krem utawa napa pokoke kudu ilang dhisik, nggih. Dihilangkan dulu napa ainnya najis, yang terlihat najisnya dihilangkan. Kalau sudah hilang dibasuh dengan 7 kali basuhan, salah satunya dicampuri debu. Nah niki nggih dicampuri lemah nggih bareng. Utawa paling praktis ya apa diumbah ndek kali penak. Nggih, ten kali ini wis campur ambek debu. Nah niki mboten napa-napa langsung dicelupkan sekali suci sudah. Tapi kalau kita ndek omah gano kali ya napa? Nggih wis 6 kali dengan air biasa, yang terakhir dicampuri dengan debu atau lemah lempung nggih bareng. Nggih. Nah niki nggih paham? Disiram. Umpami sing kenging niki. Pucuke aku eman wis lek kate ngumbah kabeh umpamane nggih. Niki iki najis, kenek coklat jelas nggih. Diicali dulu, dikucek dulu atau dikasih sabun mboten napa-napa. Sampai hilang sudah coklatnya sudah hilang ya napa? Dibasuh 1 nggih, 2 3 mboten usah. 4 5 6 yang terakhir dicemplungi debu. Lemah lempung nggih. Niki wis terakhir ngeten, utawa lek gak kepingin terakhir engko rusuh malian. Nah niki nggih berarti yang ke-6 mawon mboten napa-napa. Yang ke-6 nggih, basuhan yang ke-6 pakai debu, yang terakhir pakai air biasa, mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Boleh nggih. Yang boleh kados ngoten nggih boleh. Niki nggih pokoke salah satunya dengan debu, entah ditaruh ke basuhan pertama, kedua, ketiga, keempat, atau aku rasane koyo kurang afdol wis engko basuhan terakhir ae tak kei debu. Lah niki nggih mboten napa-napa. Lah kados ngaten nggih. Sampun. Niki bisa suci caranya seperti itu. Utawa lek ndek kali ya napa pun 1 kali tok mboten napa-napa lek ndek kali. Nggih, lek ndek kali lek mboten di napa dicibuki utawa jenengan enggak ada jedingan gawedhe. Nah niki nggih. Dicemplungaken jedingan, dicemplung-cemplungaken ngeten, terus terakhir utawa nomor pinten dikai debu, dicemplungaken malih mboten napa-napa. Kados ngaten carane mensucikan najis mughalladz. Asline nggih mboten angel. Tapi lek wis aran mughalladz mari koyo ngeri-ngeri dhewe. Anggota tubuh sama. Sama juga dihilangkan dulu najisnya. Ilere kok koyo kelet-kelet diilangaken dhisik. Setelah hilang baru disirami salah satunya dengan debu. Kenapa sih kok harus dengan debu? Nopo ternyata ngendikane Bu Nyai. Yai kan dosen nih. Yai niku singen dosen ten pundi? Ten Unisma matematika, tapi nggih rencangi sami dosen standar. Ternyata penelitiannya kenapa kok dengan debu? Karena anjing dan babi itu seluruh badannya mengandung cacing pitah. Yang mana larva-larvanya mboten ketinggal dengan mata, tapi bisa hilang dengan debu lempung, saged ilang. Maka akan di Islam kok diutus kados ngoten, ternyata untuk menghilangkan. Lah cacing larva, cacing pita yang ada di babi, di anjing itu bisa masuk ke dalam kulit. Nggih. Niki mangka napa malih naudzubillah min dzalik sampai dipangan. Niki. Padahal cacing ini mboten saged mati, masih diobong mboten saged mati. Masih keadaan mateng mboten saged mati. Mangka akan babi niku mboten pareng, mboten untuk dikonsumsi manusia. Mangka akan babi ini agak dikei gulu wek Gusti Allah. Soalnya napa ora kudu disembelih, mboten pareng. Nah, kados ngaten duduk panganane menungso. Mangka akan tiang lek mangan babi, niki serat-serate kulit pori-pori ini merah-merah. Nah, niki karena memang seperti itu dan bisa mengganggu kesehatan. Nah, dibalik
nopo keharamannya itu seperti itu kados ngaten. Sampun paham nggih niki cara mensucikan najis mughalladzah nggih? Nah, dengan 7 kali basuhan setelah menghilangkan ainnya najis, nggih, salah satu basuhannya menggunakan debu. Sampun. Dalam meskipun boten pakai sarung tangan kan mungkin tangannya biasanya kebasuh pisan nggih. Lek tangannya kebasuh pisan nggih mboten napa-napa Pak. Sekalian basuh tangannya yang tadi kena najis, sekalian membasuh najisnya. Tapi kalau nanti tanganku cek gak kena najis, cek gak kecipratan kemana-mana lah niki nggih kedah di atas nggih, cek gak kecipratan ten pundi-pundi nggih kudu pelan-pelan, hati-hati nggih. Cek mboten ini kok nyiprat nang bajue nggih sami malih mughalladzah pisan nek durung suci. Mangkaaken nggih niki wau boleh pakai sarung tangan boleh, tapi kalau nanti sekiranya nanti tangan saya juga kena airnya dan kena debunya kok ndak apa-apa nggih mboten napa-napa dipegang mawon ngaten. Nah nggih. Nah kados ngaten. Enten malih sing dipun tang letaken? Oh nggih, monggo. Kita main ke rumah teman kita yang pelihara anjing. Nggih. Terus di karpetnya itu katakanlah ada bulu. Nah niku najis kan? Najis nih. Nah kita setelah itu kita kan nggak tahu nih posisi Nggih. kita nggak tahu, kita pas duduk ternyata kita sudah melakukan sholat nih Ustazah. Setelah sholat kita duduk baru sadar ternyata kok ada bulu anjing gitu. Itu sholat kita bagaimana? Solusinya gimana? Batal salate berarti lek semerap ngeten. Jenengan semerape ketika setelah sholat begitu lungguh ngerti ngoten nggih. Berarti niku kedah dibaleni salate. Nah niki nggih karena kita tahu ada najis yang ikut kita terbawa sholat ngoten nggih. Niki kedah dipun baleni. Mangkaaken kedah atos-atos. Niki nggih kula sanjang lek mboten perlu-perlu nemen janganlah pelihara kados ngoten nggih karena bulunya yang rontok. Niki nggih kemudian nun sewu ilere, niki teles-telese. Niki termasuk najis mughalladzah kados ngoten. Enten malih? Nggih. Sudah waktu sholat keluar dari waktu sholat zuhur habis gitu, terus tahunya kita juga ada anjing ya, sudah dulu udah habis itu gimana soalnya terus diulangi apa sudah sah? Diulangi mawon mboten napa-napa nggih kodok tapi mboten dosa karena napa baru tahu kan jelas nggih jenengan salate niki umpami jelas contoh jenengan salate memang di rumah temane jenengan sing pelihara anjing memang di situ dan dari situ juga najisnya. Kecuali lek saya tadi sholatnya di masjid sebelum ke rumah teman saya yang niki najisnya berarti baru datang. Niki mboten perlu baleni. Tapi kalau sudah pasti saya sholat tadi ada bulunya anjing atau jenengan umpami teko langsung sholat berarti gorong sampai nemplek dek karpete, gorong sampai kena wulune, kok wis sholat. Nah niki terus baru ketika pulang, loh kok ana wulune anjing kira-kira iki mang pas sholat kena apa enggak yo? Niki mboten perlu baleni. Karena pada asalnya jenengan langsung sholat. Ngoten nggih? Paham niki nggih? Baru jenengan duduk di karpet tersebut. Niki enten kok idah usul fikih enten ilmune. Nah mungkin insyaallah mungkin dalem padosaken karena asalnya jenengan langsung sholat tidak duduk dulu atau sempat untuk kena bulunya ngoten. Baru di rumah jenengan baru nyadari, duh aku mang sholat ndek kono kok ana wulune iki kira-kira iki mang pas aku sholat melok gak yo lah niki baru mboten usah dipun baleni. Tapi kalau sudah jelas jenengan longgo-longgo dhisik sudah terlihat sudah jelas lah jenengan sholat itu sudah pasti kena, nah itu wajib baleni malih sholate. Paham niki nggih? Nah kados ngoten. Meskipun sunnah juga. Sunnah juga, nggih. Tapi lek sunnah nggak perlu ngodok, nggih. Sak serke ati jenengan mawon. Tak baleni wis salatku atau enggak wis sudah selesai sudah cukup enggak apa-apa. Ngoten. Paham niki? Nggih. Niki mughalladzah, bab masalah mughalladzah niki nggih.
Sampun. Wal mukhaffafatu tathuru bi rasyil ma'i 'alaiha ma'al ghalbati wa izalati ainiha. Oke. Najis yang ringan bisa suci hanya dengan mencipratkan air ke najis tersebut. Gak perlu digirai umpamane. Oh, tas duwe anak bayi, ya, jaler diompoli ya apa carane? Kok bayi nih kok dereng dilotek gedang tapi nggih, nek wis dilotek gedang berarti wis dadi najis mutawasito. Oh, sik mimi air susu kok mboten napa-napa sing diompoli mang mek diciprati air tok cukup. Sampai kena kabeh nggih. Oh, najise sak bolongan ngene. Diciprati sampai kena kabeh pun cukup ngoten mawon. Mboten perlu dipun suceni. Mboten perlu digambior sampai mboten perlu. Karena niku mukhaffafah. Tapi nggih niku wau syarate kudu kados ngoten. Nggih, paham nggih? Nah, niki. Sampun. Kemudian wal mutawassitatu najis tengah-tengah niki tangkosimu ala kismaini terbagi menjadi dua. Najis yang sedang itu terbagi menjadi dua. Yang pertama ainiyah. Ainiyah yang terlihat jelas. Yang kedua wa hukmiyah, hukumnya saja yang najis. Nah, niki mulai nih. Mulai berpikir keras nih. Nah, mulai rodok jelimet. Al-ainiyatul lati laha launun warihun wa ta'mun. Sing jenenge najis ainiyah, najis sing terlihat itu adalah najis yang ada warnanya, ada baunya, ada rasanya, tapi gak perlu ditilii juga. Lek wis ono warnane wis mesti mambu, wis mesti ono rasane kok ndelok sih najis temenan ta duduk ditulit ditilii. Nah niki nggih mboten perlu fala budda min izalati launuha wa rihuha wa ta'muha. Maka cara mensucikannya ya nopo? Menghilangkan warnanya, baunya dan juga rasanya. Tapi lek warna mbek bau wis ilang otomatis rasane yo ilang. Dadi mboten perlu. Sik aku iki mang istinja wis resik apa dorong didolet ditilii. Ya mboten perlu. Wah niki nggih mboten perlu. Maka cara mensucikannya adalah menghilangkan bau warnanya, baunya dan juga rasanya. Biasanya dicuci, dihilangkan dulu airnya, kemudian dibasuh 3 kali sampun cekat. Terus ya nopo lek di lantai. Nah niki biasanya di lantai gak mungkin toh omaku tak siram. Nah niki nggih damel sep. Ngerti jenengan sep nopo nggih? Gombal. Gombal yang dibasahi. Carane juga harus hati-hati. Nun sewu. Niki gombali umpamane. Panjang ngenten nggih. Golek sing panjang lek iso, nggih. Lek iso golek sing panjang. Kalau lebar dilempit mawon. Dilempit sampai jadi panjang. Caranya bagaimana? Pertama diilangi. Oh, omaku iseng-iseng ditelaki kucing peliharaanku ya apa? Tengah-tengah mandi tekel. Diambil dulu najisnya. Teleke kucing niku diambil mboten ambek tangan nggih. Nggih ambek nopo ngoten nggih. Wis mari di tisu umpamane. Jangan ada tisu. Oh, tak tisu wis iki teles-telese biasanya enten telese nggih. Iki wis dimasukno Dik napa kresek. Sudah. Itu selesai, hilang air najisnya, tapi hukumnya belum hilang. Karena masih ada dong baunya, baunya dan rasanya insya Allah masih ada. Nah, insya Allah, mboten kok tik-tek didilat. Nah, mboten nggih, mboten perlu. Caranya bagaimana? Ini dibasahi dulu, dibasahi, diperes. Kalau sudah, nun sewu caranya begini. Niki tangannya kita ditaruh di belakang, diseret, sudah dilempit. Kemudian niki sik gereng kenek nggih. Niki masih suci. Dianu lagi. Seret. Sudah dilengkuk lagi, dikentenaken lagi seret. Sudah 3 kali baru jenengan lek pun yakin baunya sudah hilang ini. Nah, disemproti parfum boten napa-napa.
Asalkan baunya sudah hilang. Mboten kok si ono najisnya disemprot parfum mboten pareng nggih. Karena nopo ini malah menyamarkan, malah mboten semerap. Najis ini sudah hilang apa belum? Jadi jangan disemprot parfum ketika airnya najis masih ada. Teleke dijopok tok mari disemprot parfum. Terus diserbeti. Keliru nih. Masih ada. Karena apa? Pasti bau najisnya bercampur dengan parfum. Niki kudu hati-hati. Di sabun boten nopo-nopo, asalkan busanya harus hilang. Ketika kita menggunakan sep ini tadi, ini pakai obat pel. Lek saranku loh, najisnya dibersihkan dulu saja sampai baunya hilang, baru kita pel. Niki suci sudah. Harus 3 kali. Nggih 3 kali, masih yo 2 kali, tapi lek wis bau hilang, tapi insya Allah lek 3 kali malah bersih nggih nggak harus 3, asalkan sudah bener-bener ngesepe bener satu arah. Mboten pareng nggih diosok-osok, mboten pareng. Jadi satu arah. Seret pun dilengkuk, seret ngeten, dilengkuk malih, seret. Nah, Atau 3 kali ganti kain bisa ya? boleh 3 kali ganti kain boleh. Nggih. Lek tisu tembus kados sing mboten napa hancur. Hati-hati aja. Nggih bisa. Pokoknya basah nggih, kudu basah. Mboten pareng tisu basah tapi. Oh nggih. Lek tisu basah ada wanginya. Niki malih mboten pareng, harus air murni. Tisu kering dikasih air. Dikasih air nggih. Dibuang ambil lagi. Lek saged mboten mek sedikit airnya. Jadi bener-bener teles. Barang teles nggih. Mboten kudu netes, tapi teles. Mboten kok kadang lek tisu mek sak titik kan nggih, mek kedik nggih sing kena banyu, terus yang lainnya malah kena kering najise. Nah niki. Jadi area najis tadi harus kena air. Ngoten nggih? Paham niki nggih? Nah niku. Termasuk muntahan, darah. Darah niku kalau di luar salat masih sak titik tetep najis. Kecuali lek jenengan di dalam salat. Kadang wong niki salah paham. Lek di dalam salat duwe udun umpamane, kok jebrot tengah-tengah salat nembus nang mukena, asalkan gak sebesar mata ayam, mboten napa-napa diterusaken salate. Tapi kalau mata ayam sak menten nggih, sak dhuwit 25 nih wae mboten kegedean nggih. Sak pinten sih? Pokoknya di dalam kitab sebesar mata ayam. Kecil nggih. Heeh. Rp25 paling nggih. Nggih kecil. Mata ayam ya kecil. Mata ayam kecil, nggih. Mata ayam kecil banget. Ayam ya kecil. Nah, nggih. Tapi kalau lebih dari mata ayam batal salatnya. Kalau cuma nggak sampai lebih dari mata ayam, boleh diteruskan salatnya. Tapi setelah salat mukenahnya tetap najis. Jangan dianggap darahnya sedikit boleh terus digunakan salat boten bareng. Niku hanya rukhsah ketika di dalam salat. Darah itu masih saktul saktol tetep najis nggih, boten pareng nggih, darahnya jerawat sewu nggih. Kemudian sing letes dek nyamuk, dek kutu, niki nggih tetep najis nggih. Niki nggih. Niki nggih kados ngoten. Najis. Nggih najis darah niku najis darah nana muntah-muntahan niku najis. Cara mensucikannya seperti itu. Kalau di baju bagaimana? Kalau di baju nggih pokoknya aine dihilangkan dulu. Kalau airnya sudah hilang, disabun, digirah wis hilang, baru boleh lek jenengan badhe dicemplungno mesin cuci boleh. Tapi lek dikelompokno dadi siji, iki najis dadi najis kabeh, mangkaaken kudu diilangi, digoleki. Sing najis nun sewu lek wong wedok sering-sering keputihan. Ini juga najis, ini juga harus dihilangkan najisnya. Boten bareng kok mangar-mangar dilebokno nek mesin cuci dadi najis kabeh sak mesin cuci. Lek airnya masih ada. Kados ngaten nggih. Niki kados ngaten.
Sampun wal hukmiyatu alladzi la launun wala rihun wala ta'mun yakfika jarol ma'i 'alaiha. Adapun yang kedua najis mutawasito yang hukmiyah, yang hukumnya saja. Contohnya hukum mawon niku ya napa nun sewu. Udan-udan, umpamane udan utawa ngenten mawon ndek jeding. Jeding niku wis mesti nggone najis nggone wong pipis. Nah niki umpamane jenengan ana arek cilik mari pipis ndek jedengku, bener gak ketok pipise mboten ketok, tapi kita ndek ati iki wis suci apa belum yo, itu sudah jadi najis hukmiyah. Bagaimana cara mensucikannya? Najis hukmiyah itu najis yang tidak memiliki warna, tidak memiliki bau, dan tidak memiliki rasa. Najisnya hukum mawon. Nah niki nggih, maka ya nopo dialirkan air mawon nggih sampai aire wau surut pun ngoten mawon carane. Utawa aku iki mang anakku pipis kecipratan tapi gak ngerti kecipratane sing pinggir endi, pun disiram mawon kados ngaten nggih. Paham niki nggih? Nah sampun insyaallah dalam tetakaken minggu depan sampun paham niki. Menawi jenengan enten sing ganjel-ganjel, enten sing dereng paham, enten sing kok saya ragu ya, monggo jenengan tangletaken. Lek saged kula jawab langsung, lek mboten saged kula bukaaken riyen ten griya. Ha niki nggih. Nggih. Apa tai kucing Nggih. di depan rumah. Terus biarkan aja sampai keringatnya sendiri itu gimana hukumnya? Nggih tetep to najis. Nggih tetep najis selagi kita tidak menyiramnya dan menghilangkan ainnya. Keringin iku sing yak nopo sing sampai hilang sudah tidak ada ngoten. Niki biasane nggih, biasane ngoten nggih. Tapi kalau di luar mungkin gampang nggih, kena udan, kena anu pun icalan niki. Nah, sing biasane mengkhawatirkan di dalam rumah. Napa malih kaya najis kena karpetku ya opo aku kudu ngumbah kabeh karpet. Nah, niki carane ya napa? Ambil saja pucuke karpet umpamane sing kena ndek kene. Kena najis telek umpamane iki, teleke kucing lah. Nah, umpamane Bu Eli mantun gelar ngenten mantun ngaji, kok ada kucing iseng tiba-tiba tem mriki ya napa? Diambil mawon najise, kemudian dipundhut kaleng. Kaleng napa? Ember. Nah, ember disalap ten ngandhape. Nah, niki nggih, ten ngandhape kemudian kita ambil cibuk. Nah, cibuk disiram. Kan otomatis ngrembesi nang ten ember nggih. Nah niki terus disikat pelan-pelan. Nah sudah sampai hilang warna, bau dan rasanya. Nggak boleh langsung dikasih deterjen terus disikat gitu. Dihilangkan dulu, dihilangkan ainnya najis, disikat. Nggih, baunya memang karena yang disebut najis ya warna, bau dan rasanya tadi. Maka akan diambil dulu. Kalau jenengan ambil sabun dulu sebelum menghilangkan najisnya, malah dados kathah najis, malah samar. Nggih. Nggih, diambil. Pupnya diambil dulu, hilangin, terus kan masih ada ini. Nggih. Terus itu langsung dikasih sabun, enggak boleh ya? Boleh, tapi niki mempersulit jenengan karena napa? Ketika karpete niki wau kandel, nggih. Otomatis kalau dikasih sabun yang ketika masih ada baunya nggih, ini malah nyebar dan suwe jenengan kudu harus sampai untuke ilang. Nah niki padahal lek karpete rodok kandel nun sewu rodok wangel. Kula niki ten pondok niki kan nggih karpet musola sing kuandel niku. Nah niki biasane paling sekeco diilangi dulu, disikat pelan-pelan sambil dialiri air. Engko lek wis rada ambune pun ilang, baru kita pakai sabun. Lah sabun niku lek ten karpet wangel, nggih. Karena nopo? Memang untuke ketika disikat metu meneh. Dan ketika jenengan maringi sabune iku mang pas sik ana najise, maka nggih sabune niki najis. Nggih, malena najis nyebar jadinya. Ngoten sak jero-jerone. Berarti ya nopo? Dihilangkan dulu lah sekiranya sampai tidak ada baunya. Kalau sudah selesai baru dikasih sabun. Nah niki baru dikira. Masih yo sabune mboten sing sampai maksimal ical, mboten nopo-nopo. Karena sudah
suci. Paham niki nggih? Nah, kados ngoten. Misalkan kursi gitu ya, kursi terus kena ompol, terus kan males ya, terus dibiarkan aja sampai berbulan-bulan dia itu kan kering-kering sendiri gitu, najisnya hilang ya. Asalkan boten teles. Iya. Nah, asalkan boten teles. Umpamane, oh iku wis kering biyen kena ompol. Biasanya rodok jangket nggih lek ompol niki. Mampu nggak? Nggih, biasanya mambu. Lama misalkan berbulan-bulan ini Sing sampai ical, kalau ical bauke mboten masalah nggih. Sampai kaya awake dhewe wis gak ero iki mang ompole ndendi. Nah niki kok nggih, sampai sudah hilang, warnanya pun hilang. Nah nggih, oh wis gak ono, wis gak ero iki biyen sing kena ompol sing pinggir endi, nggih mboten napa-napa. Tapi masa nunggu Nggih lah niki ya masalah niki. Utawa oh sik pesing kok sing longgo mang roke teles nggih malih melok najis kados ngoten nggih. Ah niki. Nah nggih lek lare alit niki sering. sih menurut UEP dibiarkan wis di PP. iya dibiarkan nggak dipakai-pakai. Nah, Buang aja. nah nggih kados ngoten enten malih. Ampun nggih. Dalem cekapaken samantan Al-Fatihah. Tasih enten sawali kuwedi. Ya wis gak ono nggih, tapi sik wonten aroma-aroma. Nah, niki kula nggih dereng sempat kepanggih jenengan menawi wonten salah lepati kula anggenipun mucal. Mugi-mugi pertama diampuni kalih Allah nggih. Mugi-mugi nggih jenengan sepunten. Ya. Amin. Insyaallah jenengan boten enten lepati. Sampun nggih kita mau doa majelis monggo bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalam Teleknya cecek itu. gini najis. Misalkan kita kan musola, Nggih. kadang-kadang itu kan di ujung sana ada teleknya cecek, kita sholatnya sini. Enggak masalah. Asalkan tidak di tempat sujud. Nemu mboten napa-napa. Nggih. Oh iya. Nggih. Oh,